Aku penasaran nih, Mur. Daging kantil iki piye carane le? Aku teku wopyur. Sesuk nek tak bancaan ku lho ben gak satu kupak pitik. Nganggo daging. Nganggo dagingku kan akeh bagianku dek ini. Nggih. Dadi niki apa tak gawe? Ya daging iki bagian piro reng? Ya kebagian kuwi. Nggih. Sak-akeh iki gak oleh karo malaikat. Jare iki enek sing tutorial nganggo iki lho jajal. Angel lho. Piye, Mur? Iki apa listrikku mati, Mur? Seorang damis listriknya AC mati sewengi gak AC-nan. Halah. Banget tenang lho paring ora sabar lho. Iki listrik guri, guys. Ya wis damis ki lho kok arane. Wah dhewe si hitam manis. Si hireng. Gulune Mekerak. Jare wati itu. Untek lho muru, entek muru. Sugih kok lho, sugih. Anjen sugih ngantek listrikku entek. Lek dame sugih kok listrikku ngantek entek. Mbok tukokno piye yu? Dame sugih saiki. Meneng. Lah kuwi listrikku delok le, ora enek isenane. Kok dikandani kok. Dek sepel guluku mbur mengkerak ora. Ndak iya mbur. Besok tak go. anu Ditep anu jak mengkerak tenanan mbur. Dancuk tenan. Iso mengkerak ngene iku. sepil gulune ledang. Dampet ku ya tunggale tukang syutinge. Lha jare dikon nyepil gulu. Iya, bener lah wong adike war kidul, apa-apa yo. Ora ngilangi tetep adine. Anjene sing apa? Sing kuning dhewe iki war. Mo war wolo, tapi sing putih dhewe. Sing hitam Sing ireng. kowe mbek Lastomo. Sing ireng dhewe Lastomo mbek nek damis. Nek gawe kan anu. Listrik gak dipadani. Mati lampu. Tapi Mbak Yuku sebenarnya koyo ikan buntel. Ndek. Ndek. Ning. Kuning. Ndi gak roh. Piye murah jipuk murah aku gak iso murah tak nang tak olah ben iso kebagi, ben iso kepangan. Aku iki panganan sing sekirane gak anu dadak kita ono apa lek kira. Ini tak peno anu kipas. Kipas iki tinggo rapa, cek turu. Aja Pak ben nang rapa tangi. Rapa cek turu. Ya ben kita ndek iki mau ben lho. Wis Ben gak ketok. ben gak ketok teruk-teruk. Lah yo ngono. Nah, kabar pisan. Aku kira Ane wong aja maidu wong. Wong aja maca citoke wong. Awake dhewe wong kan apik, wong kan iso. Ngono lho. Kok senengane maca awake wong. Pinggirnya ae ya, Pak, pinggir nang. Pinggir nang ngono dhisik. Iya, kena kali ngono. Ya lek iku nek wis kena kebongkar kan anggitku kan kono tak cilikno ngono lho Mbak Mur. Iku kan goro-goro konoke kebunton, ngono ape tak cilikno, tak Anune. palno biasa ae. Ngono, iku mergo ning tengah. Dadi ki nek umpamane nilikno ki nang apa ya ngene apa ngono apa ngene aku gak ero. Wis kebongkar sithik ki kok putrane tak bolno nae, gak sang dempet-dempet dadi kena dijipuk. Lah aku ketutupan. Nek ngenanane Pengatur suhune ketutupan. lah piye menurutmu? Apa maksudnya? Hitam dari gua hantu. Wong menungso ki sapa sing gelem dilairno ireng, sapa sing digelem dilairno putih. Sing penting ki atine yo gak padha rukun, sehat. Wis ngono wis ae wong ngene-ngene kaya tau berjuang. Padha ae wong nek dipitung ki golek apike dhewe iki wis tau berjuang ngono lho. Yo tewak tau ngewangi berjuang ngantek duwe apa-apa, ngantek berjuang duwe iki. Ku yo padha perjuangan ngewangi. Tau diopeni
apa wong tuane dhewe iki apa ndek kae apa yo gak ngopeni awake dhewe iki berjuang dari titik nol ngewangi ndarane wis gedhe iki mbuh ngewangi apa ngewangi tetapi jenenge keluarga di gedhekno keluarga wong orang duwe iki yo endi rebut ducung pokoke butuhe mangan wareg nyandang motor nek wis gedhe tetep ewang-ewangi lumrah terus pengen wangi, tak wangi apa ya foto-foto aku yo ibaratnya duwe ibaratnya langgek-langgek iki nek bayu wis padha wis ngrasakno sugih wis ngrasakno seneng cah. Lha aku seneng yo langgek-langgek iki mergawe langgek nyandel yo langgek-langgek iki aku aja diwangi anak-anakku yo. Ojo anakku dimaseni iki anak sing pinter ngono lah. Ya paling aku ya titik Pak itu kan ojek, apa sini? Ojek becak sangane kok ngiler. Untungnya maratuwaku sugih. Anakku dek iki mergawe iki bar metu sekolah iki guru. Rewangi, ngewangi Mbak Yuku, ngewangi apa? Nek mangan pas aku yo mangan opo nih, mangan yo sego jagung kecerekan tuh. Yo alhamdulillah ngono. Wis pokoke pamane Mbak Yuku kakangku padha berjuang ndek kene ngopeni adik-adine iki termasuk iku adalah kewajiban membantu orang tua. Wong orang duwe kewajibane anak marang wong tuwa. Lah nek apa anak orang bantu kewajibane wong tuwa yo anak apa jenenge anak durhaka. Wis wajib ngopeni adik-adine wong pancene akeh dhewe. Cuma serak nek sah tinggu ambil omong angger petuk omong sing ngopeni aku sing ndek kaya apa roh perjuangan ora sah tinggu omong lah apa tinggu omong wong pancene ndek kaya keluarga kita keluarga miskin kok gak sah tinggu omong wong dhewe rezeki dhewe aku nek mantan ya mantan aku paring ngono sabar paring ngono rezeki kang kakak aku pengen biar aku kayak dulur-dulurku ngono tapi wong aku yo di titik iki yo tak go nyentel-nyentelno ngger aku pengen terus ya anakku saiki yo kuliah ya aku wis meneng ae saiki pengen kei yo butuh tak kei kuliah ki bayaran Facebook ki pasane ndang terus kena nggo kena nggo jajan iki wis seneng nggih rasa mergawe Facebook ki koyo mergawe dek kae to. Oh alah. Facebook ki mergawe iso bayaran ki wis alhamdulillah. Lho kowe bayaran Facebook piye mur? Oh alah aku urung bayaran, Mak. Alah urung bayaran. Urung bayaran. Kena nggo tuku jajane dhewe ora njaluk mboke ki wis apik nggih sampe. Wong iki yo nang Facebook tak rewangi, nang YouTube tak rewangi. Terus dodolan tak rewangi yo mbuh dodolan ki payu mbuh ora enek kalone payu enek opone ora iki ngono ku yo anakku lanang tak rewangi lab nek menawa disawer iku Cece Dewi sing gene nyelepi dikeki kuwi aku ora maksud iki aku ki ora ngemis ngono ora nggih aku ki seneng timbang aku nyanyi nganggur aku ngelep-ngelep tah iso menyapa saudara-saudara rewangi ngelep aku nek dodol-dodol njobong iki gak ngger afiliat. Afiliat tok ae. Kuwi aku kowe roh afiliatku angger gak entuk dhuwit anakku nyeneni aku. Ora gelem gawe, ora gelem muring-muring, ora gelem apa, sam terus gampang kowe to. Kowe sedina kudu setor sakmene, kudu saktor sakmene. Walah, Arifin ki nek nganoni aku. Asam engko nek nang TikTok iki kudu ngene iki YouTube-an delok sepi ngene ngono ki aku kejar target ngono ki nek anakku ketok aku ngendeng ngono ki kadang aku diwangi ketok ya mak kok bayarane ketok kok embek ngono ki kadang ndekne masuk premku sing delok rondok lumayan ngono ki lagi wangi-wangi bayani ya ngono tak kongkon ora sah mbok undo molo kabeh ki rezeki dhewe-dhewe sok ben mbek adik-adik ora sah mau cuma ngene ndekne aku ben kena nggo contoh adikku mak ngono. Kok gak mundo molo ngono kuwi mau apa sithik mundo molo sing ngopeni aku sing kaya
gak tak warai ojo ya liwo. Warahana ngene. Iki aku ben kena nggo contoh adik-adikku mak aku berjuang nggo keluargaku iso. Padha ae kabeh yo berjuang. Gawe video ki apa kowe dhewe iso ora iso. Apa kowe dhewe nyoncong kowe dhewe ora iso nek adike yo ngewangi. Ngewangi ngene, ngewangi ngene, ngewangi prank, ngewangi apa. Dadi rewangi ngono ki yo keluarga. Ora terus awake dhewe tok ae jarine. Nek ora aku sing kei aku tembung wong ngene iki kok ora nek gunane ya. Wis bareng ngono rezeki ingkang kathah muga-muga sanak sedulurku padha diparingi kecukupan, diparingi nyandang wareg, diparingi sehat aku ngono. Aku nek ngingeti dulur-dulurku sehat mungkin aku yo seneng kira gak loro. Nek loro ki yo melok pikiran, kadang ngono ki awolo ngono ki loro ngono ki ya Allah. Darene Kang tak tambahan aku ki mbah cocok mbah ora ngono. Terus digawa rumah sakit ngono ki yo aku yo nek wis niki sehat niki aku udah seneng dulurku ger. Oh gak bingung aku. Nek loro ngono ki ya Allah bareng ngono sehat. Omongan nganu nyukil sitok ngene kok elek buruk-buruk cangkeme kok kaya berumah. Lah iya. Lho kempun kae kabeh Pak Dek dipun digulung. Dek digulung be Pak. Ya sitok tok kuwi le. Ayo. Mur. Hari ini Mas. Sitok tok mur. Ape kae lho kono ape tak anu. Kok sitok tok wis dikukuti ki mur. Nggih. Dikira pe dimasak dhewe paling mah. Tang-tang nek mergawe. Apa-apa ya dipaidi. Iya sing mergawe dhewe kowe. Mergawe dhewe kowe. Iko lho pas anggit iki. Saya tak jabut mur ki ya jak angel kok. Santai modot lho. Anggit kuwi iki Pak, iki lho Pak kono ku aku ape tak jipuk iki Pak. Anu kae lho ape tak nulno ngene lho, sret ngene gak usah maksudnya gak usah kenceng-kenceng. Bunderan kae lho Pak ning kono iki kok enek bunderan le. Ya iki Ndang kena, wah kena. Ya Alah bagus. Bagus pinter. Nek kon maido wong ya nomor sicok. Lah kangen kowe malah lho kowe sithik formalitas. Ngarit ngojek formalitas. Kene wong kok sing bener kowe dhewe berarti. sing pinter ya kowe. Lah masuk blas formalitas. Aku bahasa-bahasa keren kok. Bahasa-bahasa Deportasi. Deportasi. Deportasi itu dibuat ngono. Pemaksaan. Lah terok. Aku dewe mending ngono. Anu mbok adu kowe. Ndean mong iki sama. Ilmune ilmu ngendeh kuwi. Anggit kowe. Ape tak jipuk iki, Pak? Yo wis samono yo wis. Coba kangenan. Yo wis sesuk ae. Wes guys, daging lek damai serok dewe lah ya. Si hitam dari gua hantu. Si hitam apa hitam terus nangis gak? Sama nyendok telur. Hitam kenyil. Ya putih. Yo, tak nyebut banget. Kayak gitu. Tapi gua omongan ngono. Gua iki sarung. Oh. Piye? Morele. Morele. Guyu gumlengan tane karak, Pak. Iya, Pak, ya. Piye, Pak? Ndapake mau ning Gramuti ki meng lho. Jane Dilan, Dilan sese pinter iki. Dilan pacare kembut. Ini tarik tenan ya. Ndek iki adikku guyon diparani tenan. Lah adek meng tak mak deportasi. Ya paling deportasi pemak.
Kan nek ra mbok lakoni tak deportasi ngono. Si Diane sok jelas ya. Tunggu tanggal mainnya pembalasan. Karena dia, karena dia.